Walah, kowe to nu. Tak kira sapa? Iya, lah mbok kira sapa lho, Kang? Tak kira nek mobil truk tangki lewat iki mang kok lemahe sampe horeg. Iso mbok padakke truk iki lho, Kang, sampean iku aneh. Ya ora nu. Sing padha iki mung muatane tok, muatan full. Gek ngomong apa to, Kang, sampean iki? Sumuk ya, Kang? Iya, Nuk. Lah padang jingglang ngene kok. Heh. Wis ora ana angin belas iki kok ketik mau iki. Nek kipasan mbok sing banter, Nuk. Ben koyo ning gunung kae, angine sepoi-sepoi. Halah, apa sampean tau roh gunung? Wong ning kene gak enek gunung. Oh. Aku nek pengen roh gunung ae ya ngerti, bendino aku weruh. Endi lho, Kang? Kae lho, Nuk, gununge. Mosok kowe ora ngerti? Endi to, Kang? Sing ketok lho kalenane tok iki. Oh. Iya, Nuk, kalene tengah, mesti sandinge nek gununge loro kuwi. Oh, gununge kembar ta? Huh? Iya, gununge kembar, alus, lunyu Nuk, angel pokoke arep dipeneki. Yalah, lek kuwi aku ya wis ra gumun nang aku dhewe duwe. Oh. Mbok aku dikek ngerti to, Nuk. Mah. Seneni Kang Mitra engko. Iki ngono senengane Kang Mitra. Oh. Delok sithik ae lho Nuk. Rasa macem-macem wae, Kang. Toa pok cangkemmu merot. Huh?